Yuk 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 yuk. Iya.
Sang
tambah 10.000. Tangannya ngelocot. Ayo tambah 10.000. Tak grip kopi wis. Grip kopi. Ning tanah Jawa agama agame wajib cinta cerik widotomo kembanganing pabudi monggo latihan yen tani kani rasa sepi asa boleh sepasamu samangsane pakumpulan gonyak ganyok lele sami Putyo pangekesing tur angkara hamba bertati rumito
Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira anulodo do engungi caritane andali rasa Prabu sastra bau ais aran patih swanda lelabuhan nipun kang ginelong triprakara gunakaya runandi denan tapi Lohone kahu Yuk among beksa iya amangku tegas luhuring budaya ambek so anut wiraman ingkangsa samakta wasiyaga kiprah ira prajurit kang tengarane swarane kende cedhak tertrawaca pongjire siyaga mong jir cek pung cek dilampah rikat wiramane iya oi yo ya la oh Iya